Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi karo Mbak Bakul Kopi ning channel YouTube Bakul Kopi Just Sedulur-dulure sama Plekanes. Dan kali ini ngene lur, ame masak sambel terasi, terus goreng pindang, lalapan sawicu direbus, tapi sak durunge masak unboxing pakai dulu dari Mbak Sai Iki sing duwe channel Rizna di DVD. Matur sembah nuwun Mbak, sampun maringi paket. Wis langsung wae yo lur tak unboxing e. Isine apa? Penasaran kan? Rezekinya semakin lancar dan channel YouTube-nya semakin maju, makin sukses, amin ya Allah. Lemah terus yuk Mbak, bisa urusin bales deh. Wajan cinta apa gini ngarani, wajan apa yuk lor, stainless apa apa yuk, pokoknya wajan api lah oleh ngarani yuk. Terus kion apa nih gini deh, anak sendok sendoknya stainless lor. Koyok kerang, yo bentuknya kerang, ya Allah. Yo wis yo lur, saiki aku ame lanjut jupuk bawang merah sing tak tantune polybag, meskipun hasilnya raspiro tapi seneng lur mergo hasil tanamane dhewe yo. Lanjut aku masak sambal terasi. Yore. Masak sambal terasi, bawang merah, hasil dari tanam polybag, hasil tanam sendiri ya lor. Wes seneng ya mas ya nganu lor, buah ini gak besar tapi seneng soalnya hasilnya menanam sendiri. Wes gelem berbuah itu wes seneng ya. Wes gue masak sambal terasi, terus goreng pindang, ikan pindang ini lor. Gue lalapnya sawi terus langsung aja tak masak yuk lor, gue terus lanjut gue maem. Thank you.
sambal terasi, ikan pindang goreng, lalapan sawi hijau sudah matang ya lor. Waktu nih menikmati atau menu sederhana tapi enak dan spesial. Karena apa lor? Karena bawang merahnya hasil tanam sendiri di polybag, terus wajannya baru, ini super lengkap. Sederhana tapi enak dan spesial yo iki yo lho, spesial tanpa telur, mergo yo gak nganggo telur. Alhamdulillah wis Allah wetenge meli-meli yo lho. Sederhana kok enak to Mbak? Iya lho, mergo apa? Mergo mame karo atine seneng. Hasil tanamane iso dimanfaatno dibung masak. Padahal yo bawang merah iku gak besar-besar lho, tapi seneng nek wis gelem uwah ngono ku. Dadi semangat engko menanam meneh. Dan mungkin cukup sampai di sini videoku kali ini ya lur. Pokoke matur sembah nuwun kanggo sing wis padha ndelok videoku. Lumate lejeh Gusti Allah sing balas aku iso balas apa-apa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazz sama plekannya.